Nah bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, balik mana bro, channel ke bro Andik Nur Prabowo. Jadi malam ini aku akan bikin nganu ki gerobak kebaikan. Pokoknya ki aku bakal gerobak bakal untuk berbuat yang hal-hal yang positif. Ngono terus ki yo bengi ki mama tak kon ngetok ping bengi ki ya, Pak. Tak detaknya. Iya iya, entar kirane onyo. Masa? Kirane kuburan. Tak decaknya iki, Bro. Kene iki. Ngono. Rewangi dadi sabisan iki. Pokoke nek terone kemispone nyapa? Sak decaknya. Heeh, karepe. Karepe. Wis ra kena diganggu budak. Biasa kesel-kesel yo. Budak. Iki tukang ekspor iki, Bro. Untung anak yoto, tukang ekspor. Ingat cara besek arep emak alah lah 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 lah. Jek ngetok pring. Tenan. Menurut tukang ekspor wis sat buat. Dicoba kebaikan pokoknya itu ada konten ngono Bro. Angke wis live TikTok tapi gak fokus. As, ngene sik jangan live sik santai ngene. Hei, gerobak kebaikan sik. Urip kok live sampai sik. Iki nate melok nguli aku lho, Mak. Melu. Prei gak sekolah pun ning ndi ya, Guys? Pas aku medot. Nah, medot sekolah melok nguli aku iki. Yo. Nah, saiki lho menak dekne. Tak tinggal turu barang ya. Heeh. Piye, dan duwe anak buah aku tenan apa? Heeh. Yo kan karo mamak barang to, Pak. Barang. Kene ngingeti guru gandul kebendawan. Tak numplek. Sa ngono. Oh, miring-miring to, Mak. Iya, dia anak buah aku penak, Bro. Penak. Apa penak? Lah, ngaku wonge penak kok ngono iso. Jadi sowi rong sasi ya ketoke biyen ya. Rong sasi bro seneng lho biyen bayaran 50.000 apa 55 ya hadiane. Urung eneng. Wis, Mak. Pokoke angger wis. Angger malam Minggu wis dem-deman urunan. Nek bayaran 350 SB. Iya, seneng. Pol. Wis. Pokoknya semua ini malangkrik terus ratan gitu loh. Semata ya, kalau numpak motor es blayer. Nanti pati ya oleh bayaran terlalu atas saya kete. Ini tak rewangnya per anjir kau dulu geng loh. Terus apa ini? Karo mama bareng. Suwi pas aku putus sekolah bro, biar aku jadi tahu putus sekolah. Di kon melu kerja nih SD bangun SD biar. Jadi cuman SD. Pengi mendem isuk kerja. Engek. Wi kayu mau nih mak, kita enak gerajak no pakku. Mau nih lek, kita lek gurih rumah. Singki tutu mau nih singki. Masak jati. Si masa tak jiku ingat nih pakku. Oh jati gurih rumah kalau paling. Nak gerajak no kita lek. Kampung ini. Dan ngono menengnya tak jiku iman. Di loro ya. Pesen aku lho, iki Mak. Piye? Pesen piye? Lho. Nanti jelali aku dikabari. Ya sampean sik dong wonten tadi aku yo. Iya, ngono. Waktu rame. Tuh, bro. Foto tawen gawe anu nih, usul. Ya apa nih, Wi? Jadi. Ini karder kok gak ditukono? Gak. Kayak nek bakal rokok, entek ning ngono karek Surya loro lho. Iya. Ya iyalah. Rokok ben opo to, Mak? Disirine anu mbok kon rokok. Mama kon meneng e. Kon meneng e. Wis kabeh kok karene sigare pring kuwi. Oh, lah kalau wis nek tukang kopi ne bareng. Ya sini ngerjani wong tuwek. Yo ora kok ngerjani lho. Asline ngerjani wong tuwek. Wong ki kebutuhan mendesak ya kok. Ngawur. Buat kebaikan. Kebutuhan mendesak. Iki lah jelalah iki lah yo moro. Terus janjian karo aku engke. Lek yo to engke. Wis mayanan jane. Mayanan. Nek gung teko to, lan iki tak titipno kowe. Arek anu kayak nomor ini perwira kolek kok so. Anaknya macam tu, kecil. Jadi tentara. Oh sengit tu, yo sengit tu yo.
aku rono pas kuliah. Oke, okay, oke. Okay. Oh, alah aku toh. Tunggalane pardam berang ya? Lah box koleksian wong, kolek pelawak. Pelawak. Kolek pelawak. Kok ajengku kok ning pilang kenceng ngali ngono lho. Mama, mama kemak. Dan tandang gaya itu mak berarti wengnya gudong ya mamak tandang? Gudong aku wah siapa gue kalau bajingan yang lagi tukar Blacky, siapa yang jenengnya? Blacky lah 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 Blacky, kayak no Pak Harto wih rokoknya Surya ya, ijol kopi wes, larutan gue kayak disitu melihat pertukangan. Sengesek-esek iki gak diimpai apa-apa iki. Ben apa to? Wis gak butuh rokok, butuhmu duit to? Iya. Tak kakek 15. Beras po. Hah? Beras. Kakek beras. Tukang tenan iki iso maku. Set set set. Lagi di loro wis mleyot. Paku anyar enek, Le. Lagi lho plastik putih ngarepmu lho. Nah, tuh lho. Ini malah jelep. Sing gedhe enek. Paku 5 tak gede 5. Tak gede paku 5. Iki yo, sampeyan iki yo. Aku 5 cm, 5 cm, Mak. 5 cm. Ini tembus nek iki. Ya iki tembus ra karo aku. Tembus. Nah, aku ini miring loh. Bukan sembarang tukang wis. Sayang wis. Ya, wis lunyu. Wis gak iso tinggu ya. Oh, nek wis lunyu pengaruh ya. Lho, ana pedang jeber-jeber ini wis satu jumlahane penyok. Kayak ngene jeber ini gak beres apa santere anu kok jeber. Padha iki. Iki masih iso mak yo, maku miring ngono iso wae, Mak. Iso. Eh? Mungkin tukang andalan yo. Tukang rusuh-rusuh. Tukang rusuh-rusuh lho. Ra iso. Nenek Titi tukang rusuh-rusuh. Konsumsi le aku le. Nah. Oh, tukang aku sih kelem jiwa gitu. Korek to? Rene ya? Kok rene kok. Langsung ning diasu, korek. Aku dewe Mas pendek. Pendek sapa? Yang wis dikei pung wong limo. Apa Mas? Yo korek. Masa? Iya. Oh. Telepon. Sing wong live nggak tak tabrak hilang langsung. Enggak live mesti. Ma aku urus live wong iki. Anu ya. Nek, piye? Bardo? Meleki to? Pahit lho. Lho, Bro. Putra wali yo. Pok, tapi Mas pendek iso anu, Pok. Percaya ya, Pok. Agak pokoknya percaya Pak Dokter yang anu sendiri. Astagfirullah Mas aku ngono. Koret meleki lo Lin, senggol dong. Koret. Iki rangkane wis meh nganu, Bro. Rangkane. Rangka sangar iki. Wis set plak tak tung tak tung. Gini darpong lo. Malah elek, Pak. Wong ruwet. Gini darpong lo. Ngene, Marto. Kan gawakno gro sing ono gro Pak Harto sing empere Bu regeti kuwi lho. Gro sing gedhi, gedhi Pak Harto. Gedhi. Gro. Pak Harto kuwi lho. Sing omahe bendina mbok lap lho. Oke, Bro, pokoknya iki dik proses pembuatan, besok akan aku update ya. Guys, terima kasih sudah menonton vlogku. Sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Sehat-sehat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.